semono, beda-beda olehe upakara. Ana sing kangelan monto-monto, remet ngitung jam lan detike, pecontalan ngoyak supaya kabeh tumonjo. Dadi pakaryan utawa samubarang kang migunani. Akeh uga kang bingung, ora ngerti kepriye carane ngecakake. Pijer pitakon, arep ngopo? Wusono dibuang semprung, dadi padunung papan suwung. Salah kedaden, netes dadi setan, cikal bakal sakehing kadurjanan. Wektu akeh sing muspra tinimbang